Halo guys. Jadi aku saiki dikoncoi oleh arek iki. Duh. Kok HP-ne tok? Ning ndi areke? Bon. Kon mlebu ning jero HP-mu ah. Sik. Iki kaya ana sing salah iki. Atik mantra sik iki. Hemilih. Yuk. Lagu kon. Oke guys, jadi dhewe kate gawe video paranormal experience. Dadine budal ning acara Spesio. Ono acara itu apa? ono acara festival turnamen Dota, BB, PES, Kurang situ. Tamiya. Hot Wheels. Aku nawak dhewe teko isu-isu isu. Bengi jam 6-an. Sore jam 6-an lah. Jam 6-an. Jam 6-an nang Spasio. Adekku janjian karo arek. Nah, arek situ iki ditelepon nih. Maaf, nomor yang anu telepon tidak dapat dihubungi. Silakan coba sesaat lagi. Ya, sampai mate. Ngono terus. Mari ngono. Awak dhewe menjeru Spasio dalam acara ini. Wah, wapi. Saking wapi awak dhewe loro keluwen. Nah, nang ngarepe Spasio ana sing jenenge Supermall Pakuwon. Dan kena apa awak dhewe kok parkir ning Spasio mlaku ning Supermall. Iku golek mangan, guys. Jadine di Spasio mall-e sepi. Jadine lantai pertama mek loro tok sing rame. Pertama sepi, loro telu papat sepi. Jadine nyebrang dalan mlebu ning Supermall Pakuwon. Lah pas mlebu iku golek mangan. Iki mangan apa? mie. Jadine ado-ado ning PTC. Tuku mie. Indomie, siap. Iku regane 5.000. 5.000. Tuku loro dhewe oleh loro wisan. Lah mari ngono, Mbak tuku mie. Ambil bae dimasakno kan. Dimasakno tak tinggal muter-muter sik. Mlaku bedeng. Akhirnya wis mari tak warani mateng dikeno. Iki Mas. Oh, nggih Pak. Aku ngene. Ben, iki mangane ndi? Mbok, aku bingung mangan nandi. Kalau Ngono gue soalnya iki mall, Bun. Nggih. Ya terus awakmu ro iku, apa? Tangga darurat ya. Ya iku tangga darurat. Tangga darurat ya iku. Yo, akhirnya adene wong loro mangan nang tangga darurat. Mangane tangga darurat. Siap, kan? Iku sepi gak ono wong mlebu ning tangga darurat mangan. Pertama ngene. Aman ya, aman. Enak mangan ngene. Barang wis ping 5 suap moro-moro. Kelodang. Dak. Iku sik pertama, sik biasa. Biasa pikir ono wong tau kok. Wong apa ngono. Marono mangan maneh. Lep. Kok ana arek wedok yo? Ono sing nyeluk. Iya, ana sing Mas. Sini, Mas. Wih. Iku langsung. Langsung nge. Langsung ngaduk. Aku ambek gowo mie. Karo gowo mie muter tangga, melayu-melayu metu. Kok wong gendeng. Dan akhirnya bedeng ning ngarepe mall mangan mie. Iku pun sik keweden iki. Keweden iki. Sik keweden. Ambek mikir-mikir iku mang opo sing nyeluk opo kok ono suara arek wedok genah iku apa glodakan iku. Wis tutup ngono. Lanjut to awakmu. Sing cerita. Yes, sakmene ayo. Oke guys, jadi segini aja guys. Jadi ojo akeh-akeh lah. Engko ada part kedua. Kalau mau tahu part kedua nanti paling aku sama Marcel akan cerita ada sosok besar. Wah, lihat aja di part kedua ya. Oke, siap-siap aja. Jadi jangan lupa follow teman. Aku temenan nih. Temenan nih kamu cok. Wah, gak ngomong. Wis, nang tokno kabeh. Oke, jangan lupa follow Instagramnya @JustinFRND. Dan mohon maaf kalau suaranya pelan karena dia suaranya pelan. Fine. Oke. Dan don't forget to like, comment, and subscribe. And jangan lupa untuk share ke teman kalian agar teman-teman kalian juga nonton video ini. Kenapa nonton video ini? Karena teman-teman kalian akan nge-share ke teman-temannya lagi dan teman-temannya akan nge-share ke teman-temannya lagi. Ya. Mudeng. Oke, jelas. Fine. Oke. Bye and jangan lupa lihat
part keduanya. Nantikan. Coming soon. Makanya subscribe dulu, aktifkan notifikasi. Siap. Bye. Bye. Oke, kenapa kita berdua di sini? Karena kita faded.